Makanya lek tiyang sufi niku sing tingkatane wis dukur as-sufi niku tirase Imam Abil Hasan Asyadzili ja'lul madbu baina ainail tabi. Dadi wong sing diikuti iku dijekek di pas di tengah mripate ning. Dene Kanjeng Nabi selalu di mriki. Mangkane kata-katae Syekh Abdul Abbas Al-Mursi, aku 30 tahun Rasulullah itu tidak pernah lepas daripada pandanganku. Andai kan lepas dari pandanganku sedetik saja, maka aku tidak aku anggap diriku ini sebagai orang muslim. Tidak kena ditiru nih. Bahaya aku kalau kalian panjenengan. Karena apa? Taklid itibak itu Kanjeng Nabi ini kepala. Ngantos ngoten. Nah, kula kalih panjenengan nggih pokok melok apa sunate Kanjeng Nabi apa? Kanjeng Nabi nuntut merintah ndole ilmu ya, ayo ndole ilmu. Merintah jamaah ngoten hebat pun. Yo kadang iling, kadang ndak lah ngoten nah, awak niki angin-anginan. Masih biasa lah dak duit nih kok. Selawat diakeno. Penggawean sepi ngoten niki. Nanti saya gerak noniku duduk pola cinta nang Kanjeng Nabi mboten. Kok toko-toko nang kiai nopo yai penggawean sepi selawat no wes langsung wudu swilo ngadep ngulon rame penggaweane coplok tasbih. Ayo saiki dilatih sing gerak no kula kale panjenengan seneng dateng Rasulullah selawatan ya krono cinta ngono lho. Di tingkatmu. Gulel umpamane pertama sing gerakno iku umpamane karena penggaweane sepi, penggaweane rame yo diculno terusno. Niki tondo-tondone. Di hakikate temen nggih boten saged ningali kula panjenengan ya apa wong iku ngoten. Rono kadang wonten tiang tasawuf niku sing jenenge tasawuf mula mati. Artine wong tasawuf ngoten niku ndak ngetokno blas amal api sing nyoyo atine malah ditutupi karo amal sing dapetan pati genane. Niku mboten kamil namine, ndak oleh diikuti. Dadi wonten tiang tasawuf niku nambani atine karo perkara sing elek. Nul sewu koyok ngeten nih kalau koyok sampean loro gatel-gatel ditambani sembarang wis iso waras. Akhire mangan kadal. Mangan tekek haram niku. Mangan ae krana nambah wis anemu tamba maneh. Lho, tiyang tasawune ngoten, ditambani karo wiritan ndak kenek, atine sik kudu sombong, ditambani ngene ndak kenek. Moro ditambani kadang-kadang api-api. Kumpul karo bintang film koyok Gusmi. Niku nambani hati ini. Ojo melok-melok kumpul karo bintang film mi. Ya ambles lek kula kali sampean nih. Akhirnya nambani nafsu nih. Ngoten, wonten sing ngoten nih. Nah, niki tanda-tanda neto. Gipancen sampean kudu ndolek tondo-tondo ngeten niki. Sing golongan tasawuf sing koyok ngoten niku koyok Syekh Habib Al-Ajami niku enggak ada ahwal haliyah ati sing mboten saged ditiru. Wali niku wonten ngoten. Wali sing kamil sempurna kados Ki Hamid, Habib Ja'far. Nah niku ditiru.